Sugeng kula katur dumateng Bapak Camat Kota Mas Chandra camat sing ganteng dhewe. Sugeng kula katur dumateng Pak Agung Priyanto. Nggih, Bapak PKK Kecamatan Babakan. Sugeng kula katur dumateng Mas Heru Trimawan. Nggih, Ketua Pamong Wengker. Sugeng kula katur dumateng Mbah Harto, Mbah Goto. Nggih. Lan sedaya mawon. Khususipun Bapak Lurah Didik Pakuden. Tepuk tangan riyen. Dembeke pindah ning Kunden petuk aku sampai reyok Kunden ora urip tak pindah. Mlewet madunya apa? Pindah ning pucuk gunung. Alhamdulillah Pak Didik menika betul-betul seniman reok asli, walaupun wis dadi lurah tetap jiwa seni reoknya betul-betul masih tertanam di dalam jiwa dan raganya. Pak Lurah Didik iki biyen latihane ganong ya ning Pakuden kene kuwi setelane karo Pak Leke. Nggih Pak Leke. Nggih. Oke ya. Sing ngendang usia bro Pak cari. Siapa bro? Sing golem. Oke ya. Langsaran ya. Kumelape cacat bumi Pakuden Ponorogo.
Ulang